Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil qiyamah. Sedaya alim, sedaya ulama, sedaya kiai, Gus Munah ingkang kula hormati, Gus Adib, sedaya keluarga agung Mbah Khudori, Mbah Nawawi, lan sedaya para sepuh bini sepuh Pendowo Harjo. Alhamdulillah. Para hadirin, para rawuh, barokah hudan. Monggo ngiyup sing grimis-grimis tengah mriki mawon. Dados niki termasuk pusat pesantren dateng Bantul nih. Pusat pesantren ono pesantren gini Mbah Nawawi, gini Mbah Khudori. Tapi tetap ngangge bahasa istilah nyadran. Jadi istilah ini nyadran. Itu termasuk istilah rada lawas. Nggih sing pun do dimoi kali wong sakne. Lho nggih. Tapi istilah nyadran itu sami kali istilah sembahyang ini sami. Sembahyang, nyadran, santri, langgar, kanjeng, niku sami saja. Niku istilah-istilah yang diwariskan kalian para sesepuh rumiyin nggo ngeling-eling. Nggo ngeling-eling napa? Nggo ngeling-eling bilih saderenge enten khol. Niku tiyang Jawi niku nggih pun nyadran. Napa nyadran niku? Hormat leluhur kanthi ndongakno. Jadi sebab wong Jawa niku sadurunge ana khol. Niku pun gadah wujud hormat leluhur. Mula sampai saat niku khol niku ketampi kanthi sae. Nggih sami kali selawatan ngeten iki. Napa wong Jawa niku dijak selawatan kei musik, kei son kok seneng. Lho soalnya saderenge ketekan selawatan niku wong Jawa niku pancen senengane nyanyi ki biyen. Lha niki saderenge enten selawatan, mulane wong Jawa niku dijak nyanyi ya dangdut ya seneng. Ngerok ya seneng. Pancene saderenge niki pun hobi nyanyi wong Jawa. Weruh pipa mawon nyanyi wong Jawa niku. Tak tutuk nganggo pipa ledeng. Lha nggih. Baru mentok nyanyi wong Jawa, tok mentok tak kandhani lho ngerti. Baru bebek nglangi niku nggih nyanyi, bebek adus kali nututi sabun mandi. Lho ngantos bojone minggat niku wong Jawa niku nyanyi. Ndang Bali yo Sri ngene nyanyi. Lha nggih. Ngantos wonten sing luwih parah ngantek silit niku dinyanyekno. Wis demok silit kudiken ayo kan. Jadi niki nandhakaken napa? Nandhakaken Islam dugi dhateng gen kita panjenengan sedaya niku. Niku wekdal kita mbah buyute dhewe niku nggih pun urip. Nggih pun urip. Jadi Islam dugi mriki niku mboten kok terus wong Jawa niku terus antah brantah ngono nggih mboten, nggih pun urip. Nabi niku nggih dereng dangu ngoten lho. Nabi lahir niku 571. Jadi Nabi niku sekitar tahun
20-an lah sekitar ngoten nggih. 40 niku. Jadi ya 10 lah dari 610-an niku. Lho 610 niku lagi dereng dangu ta. Nggih. 610 niku dereng dangu. Nek Nabi Adam ngono pancen nggih pun dangu wong pancen Nabi Adam niku menungso dereng enten. Donya isine gek wong loro dadi niku lawas niku. Mulane zaman Nabi Adam niku tesih dereng patek pinter. Ngubur wong mati wis ngerti carane Nabi Adam. Jadi wekdal Qabil niku mateni Habil carane ngubur men dereng ngertos. Seprimitif niku. Lah Nabi Idris niku lagi kelambenan. Nek minggu klambi niku mulai koncone akeh rada isin. Mulai gawe klambi. Nabi Nuh lagi gawe perahu. Nabi Ibrahim nembe musim gawe patung. Terus wonge mati dicokot nyamuk. Soalnya dereng enten baygon, dereng enten cap kingkong, dereng enten. Niku kuno. Nabi Sulaiman niku nek ngangkat-ngangkat abot niku tesih ngangge jin. Mila Mbah Idi mbiyen melu nyuntun Nabi Sulaiman nek butuh abot-abot nganggo jin, prewangan. Cuman jin niku kan urusane ribet, dadak golek wedhus kendhit, dadak bundek ya ora duwe. Wedhus kendhit ya ora duwe. Mulai akhirnya kan ribet to niku akhire golek pitik blorok, pitik cemani. Dadi ngurus jin niku ora pati gampang. Akhire Mbah Idi timbangane angel saiki putune gawe bulldozer, gawe kren, open-openane gampang, diombeni solar pun beres. Lho, zaman biyen niku sing ngatur cinta zaman Nabi Sulaiman niku tesih jin. Sing mempertemukan Balkis kali Sulaiman niku tesih jin. Akhirnya Mbah Idi biyen iki tesih tradisi-tradisi cinta ngangge jin tesih golek kembang terus teng isor wit terus nama tekaji-ajiku jaran goyang tak goyang-goyang. Tapi jin cintane kan ribet dadak golek kembang kantil dadak nopo. Akhire saniki timbangane kesuwen wis tuku Pajero mawon. Lho. Mungkin tadi lah menungso niku gampil ngoten lho dalam artian napa? Menungso niku berkembang. Ngantos terakhir misalnya zaman panjenengan iki sing tua-tua ngene teng dhuwur iki lha rada tua-tua to niki. Nggih. Tada tua-tua niki. Zaman tiang sepuh-sepuh iki sak umur kula niku biyen teng Pendawaharjo niku. Ndelok TV niku TV-ne mek siji. Sak kabupaten iki mek siji, sak kelurahan sampe setunggal. Tiang pengen ngerti Afrika mawon ngenteni flora dan fauna. Dinteni sedina metune niku Murdiono. Harmoko ngoten iki. Lho niki dereng 30 tahun pun TV pun ilang. Jadi menungso niku cepet. 30 tahun yang lalu sampai 20 tahun yang wartel niku nyenengno. Saya ngerti-ngerti wartel ilang. Radio ilang. Koran ilang. Wong lanang seneng sakniki. Biyen wong wedok niku megelno wong lanang. Amben ning pasar pengen tuku ditutno ngenyangi suwe niku wong wedok. Kacek 1000 pindah tuku. Lha sakniki niku wong lanang pun aja wong sing wedok niku online. Tukune online. Lah mulai zaman berubah. Tiang dablek niku riyen nek wong Pendawaharjo lunga dadu. Niku goleki kancane sing tukang dadu. Dadi iso digrebek polisi. Saiki karo ngrungokno khotbah Jumat niku iso dadu ning carane ngeslot. Jadi mila perbandingannya gampil. Jadi zaman Nabi Muhammad niku pun akhir 1400 tahun yang lalu.
Tahun 600 niku wong Jawa niku wis duwe keraton gedhe niku Mataram. Teng Dieng sakiwa tengene pun Magelang niku pun duwe keraton. Tahun gangsal atus Nabi dereng lahir, wong Jepara sakiwa tengene pun duwe kerajaan Kalingga. Tiang Malang tahun 450 pun duwe kerajaan Kanjuruhan. Tiang Jawa Barat tahun 400 pun gadah kerajaan Tarumanegara. Tiang Cina pun duwe dinasti Qin, dinasti Tang. Wong Romawi wis duwe kerajaan Romawi, Alexander Agung duwe kabeh. Tiang Parsi niku pun duwe kerajaan gede. Saiki Iran niku nggih pun duwe Gusti Allah. Mesir nggih pun duwe Gusti Allah. Cuman Gusti Allah niku wis prei sakniki. Lha nggih Gusti Allah wong Mesir ingkang nami Ra niku wis ora ono sing nyembah. Jadi titisan Ra niku mbiyen nek gawe kuburan niku dhuwure 130 meter, jenenge piramid. Lho Tuhan sing sakmono agunge wong Mesir niku iso expired to. Dadi sampeyan aja sembrono donya niki sing expired niku ora kok cilik-cilik bangsa TV, bangsa radio. Zeus niku Gusti Allahe wong Romawi. Sampai Romawi niku menguasai 2/3 dunia. Soalnya Gusti Allah ini jan sekti jenenge Zeus niku. Bahkan iso ngetengi wong ora ketok. Nggih, menghamili Hera niku manak Hercules. Lho nggih. Lha niki hati-hati sampeyan. Dadi simbole petir. Zeus niku simbole petir. Nek ana petir teko, wong wedok iso meteng. Lha mulane wong Jawa mbiyen cah wedok ra entuk udan-udan. Engko ndak sambar bledek meteng ngono. Lho sing sepuk lho. Lho estu niku, mulane hati-hati sampean. Soale teng Al-Qur'an niku iki bab beda iki. Malaikat waktu ajeng didamel Adam niku lak komplain. Ataj'alu fiha may yufsidu fiha wa yasfikud dima. Napa jenengan ajeng damel makhluk sing sengaring rusak dan menumpahkan darah. Niku malaikat iku wis ana contone. Mulane man niku sing setunggal maknane Banul Jan, sing setunggal niku maknane Banun Nisa. Nek Banul Jan niku wonge jembluk ngeten niku untune sak rirandu. Niku gambarane kados darwapala utawa gupala niku lho. Sing biasane ngarep-ngarep kantor ono penthung niku. Niku makhluk sadurunge Adam niku. Niku sakniki panggonane ning lahar-lahar di bawah tanah. Nah, sebelum iku ana makhluk sak donya iki isine wedok kabeh. Kula niku sampe mikir iki, lha iya kula ganti kiai lak kudu tanggung jawab. Kira-kira mungkin ora to sakjane sak donya iki wedok kabeh. Nggih mungkin. Hati-hati sampean. Jadi satu ketika dunia ini pernah perempuan semua. Nah akhirnya kalau diskusi kali ahli-ahli genetika, mungkin nggak? Ya mungkin. Asal perempuan mendapatkan sengatan listrik tertentu, niku telurnya bisa menetas ning jero teng. Okay. Dan itu terjadi di dunia ini ana niku jenenge tawon. Tawon itu ora perlu lanang. Dengan sengatannya dia bisa memecah telurnya. Niku namine partenogenesis. Lha iki ilmiah niki duduk Mulane sampean hati-hati, sesuk yo ana ilmu partenogenesis dipraktekno ning menungso ngono. Ora perlu rabi kira-kira. Sing lanang sakno. Ya dadi anak ning ra enak meng ngono ta. Jadi kita panjenengan sedaya niki dengan berbagai macam disiplin ilmu sudah pernah meninggalkan macam-macam. Jadi sing ditinggal menungso niku mboten namung televisi, mboten namung radio. Gusti Allah wis tau diprekno mek menungso. Sing maune terkenal niku. Lho termasuk ana Gusti Allah namine Ahriman. Men kurang tahu krungu ya. Gusti Allah niku ana Gusti Allah kuno iki jenenge Ahriman. Wujude padang. Kali Ahura Mazda wujude peteng.
Nah Gusti Allah Padang kali Gusti Allah Peteng niku kadang gelut. Lah engko nek Gusti Allah Peteng iku menang terjadi gerhana. Niku ajaran namine ajaran Zoroaster sing neng Al-Qur'an disebut Majusi. Mulane simbole Majusi niku geni. Dadi geni niku wis tau dadi Gusti Allah. Sadurunge enten korek api niku geni niku Gusti Allah. Saiki geni ra patek payu wong 500 oleh korek. Nggih. Lah terus raja Majusi terakhir mlebu Islam. Namine Rustum. Wong Jawa nyebuti Rustam. Melu Islam ngapek mantu Sayyidina Husain. Ngoten lho. Bareng melu Islam, apine genine niki diguwang sing maune disembah. Nah, tempat menaruh api niku namine manaro. Niku biasanya digele dhuwur ngoten. Lah, manaro niku apine diguwang terus manarone digele ngarep masjid. Teng Parsi teng Iran mriku. Mula akhirnya masjidé wong Parsi niku akhirnya duwe manaro. Lah wong Islam kabeh delok manaro kok apik, akhirnya kabeh nyuntu bangun manaro tekan Pendowarjo jenenge menara. Lho niku panggonane Gusti Allah niku mbiyen sampean. Jadi mulane lho menungso niku mulane Iran niku pinter nggih mercon. Soale mbiyen Gusti Allah niku geni. Nah, niki ngeten-ngeten iki. Di donya niku mlakune pun ado, pun jauh. Mulane menungso sing terakhir kaya awak dhewe ngene iki wis enak. Biyen pengen weruh wujud liyane gawe patung. Suwe-suwe sabare nggih patung gawe gambar. Suwe-suwe tukang patung, tukang gambar ora payu gara-gara ana foto. Suwe-suwe tukang foto ora payu gara-gara klisene kribeten. Angger foto karek klisene karek siji ngono. Sakniki angger cepret wis sak senenge. Biyen nek cah lanang karo wedok kangen niku butuh golek mantra supaya iso ngipi antara laki-laki dan perempuan. Engko nek ben ngipi bantale diwalik. Posone 41 dina. Saiki ngono iku kok angel, akhire tuku kuota video call. Halo. Lah menungsa. Ibu-ibu niku mbiyen nek diundang kawinan bupati ngoten nggih. Niku latihan dandan sampai tanggone salon. Saiki salon ra payu wong ibu-ibu iso make up artis tutorial. Lho zamane berubah. Kursus-kursus nggih pun prei. Lah niku menungso niku berkembang kaya ngoten niku. Lah teng zaman Nabi Muhammad dadi nabi, dunya niki pun penuh isine. Peradaban apapun sudah ada. Mulane wong Jawa niku ya wis duwe agama, jenengane Hindu, jenenge Buddha. Jenenge Buddha. Lah ana sing urung Hindu, urung Buddha. Kalimantan eneng Kaharingan. Terus teng Jawa nggih enten sing setengah Hindu, setengah Buddha. Sedaya sami. Lah, agama Islam niki tekone paling terakhir. Mulane agama Islam niku ya agama yang harus memahami kalian agama-agama sing saderenge. Mula teng Arab mriko Kanjeng Nabi nggih nampa gelem ora gelem kudu menghadapi pengikutnya Nabi Isa, pengikutnya Nabi Musa. Gelem ora gelem wong pancene pas dadi nabi, followere Nabi Isa niku ya tesih kathah, followere Nabi Musa ki tesih kathah. Gelut terus ya ora ono enteke. Akhire ya wis lakum dinukum. Lihat dulu resikone nabi terakhir niku niku. Bahkan bab agama mawon akhirnya ya wis kompromi wong pancene dadi nabi terakhir.
Nabi Ibrahim ngono dereng kompromi wong agamane sik Namrud. Zaman Nabi Musa agama nembe Yahudi. Nah Nabi Isa wis loro, Yahudi kali Nasrani. Mula dateng agama Nasrani enten perjanjian lama, enten perjanjian baru. Jadi mengkompromikan Yahudi kali Nasrani sing setunggal Taurat, setunggal Injil, Old Testament, New Testament. Nek Islam boten ya wis kowe ngono ya ngono, aku ngene ya ngene. Lakum dinukum waliyadin. Lho, niku Nabi dadi nabi teng mriko nggih sampun enten wong nek ana sing lahir niku ditabarukaken. Bocah iki supaya sesuk nek gelut ora ana sing iso ngalahno, dibelehno singa. Mangke getihe singa diusapno teng bayi. Nek supaya bocah niku nek lahir dagangane laris, saudagar kaya. Niku biasanya dipotongno untone saudagar kan ditabarrukno getihe diusapno teng bayi. Niku ben bocah niku nek lahir rasa belehno gajah. Lah, proses nyembelih binatang untuk kelahiran bayi niku wis ana sadurunge zaman Kanjeng Nabi. Mula kali Kanjeng Nabi ben gak ribet karo Allah diatur ngangge akikah cukup wedhus. Akhire sing bati ya bundek. Lho, wis ana. Coba kira terus semuanya baru loh. Tiang rukuk dateng patung nggih pun enten. Tiang niku nek nyembah patung nggih rukuk ngeten niki, nggih sujud. Nggih ngeten. Oh, delok nang ngarepe Ubal, Latta, Uzza, Manat niku nggih ngeten. Oh. Terus rukuk, sujud, timpuh wis enten. Mila wekdal ditata kali Kanjeng Nabi ngangge konsep salat, ya ora pate anyar wong kono, ya iso nampa oh ya ana rukuke, ana sujude, meng isine diganti. Sing maune oh ya Latta ya Uzza diganti wis mboten sah ngono langsung Allahu Akbar. Ya ana dadi kira wong rabi ya wis ana sadurunge Kanjeng Nabi. Rabi niku arep model napa mawon ujunge ya meng pethuke lanang karo wedok nikune. Dadi ya wis ana, cuman rabine wong kono niku ana sing dipaksa. Ora kurang, ora gelem. Nggih terus kumpul. Ana sing ngangge geni diputeri ngetan. Lho. Niku nggih pun enten wong rabi niku. Tapi kali Kanjeng Nabi ditata ngangge nikah sing ana waline, ana seksine. Nggih enten ijab kabule qabil tu nikah wa tazwija bil mahril madzkur. Nuku wong wedok nek pas rabi niku ya wis eneng. Tapi kegeden 1000 unta nah ya mencret. Mulane Kanjeng Nabi waktu ngelamar Siti Khadijah niku patungan niku wong soge-soge niku. Soalnya apa lho? Akhirnya karo Islam ditata, ojo gede-gede, mahar iku senajan wesi oleh. Tapi cah saiki karo sendal barang dadekno mahar. Lho, dadi mboten mulane Kanjeng Nabi niku nameng li utammima makarimal akhlak. Wong mangan saderenge Nabi, nggih pun enten. Nggih sami mawon. Tiang jahiliyah niku lek maem ya sami ngangge driji tiga wong sing didahar kurma. Bedane nika karo Kanjeng Nabi
Sing mriki Allahumma barik lana. Lah coba sama itu. Wong haji nang Mekah niku ya wis ana, meng aturane beda. Wong Arab niku nek angger pas musim haji ya teko ning gene Ka'bah, ana sing kemah tok, ana sing muter-muter, ana sing nyembah patung. Itu jadi tujuan utama. Mulane saderenge Islam pun Ka'bah itu sudah menjadi pusat ekonomi. Lah niku sing garai wong Yaman cemburu terus gawe Ka'bah anyar zaman Abroha niku. Niku termasuk salah satu sebab. Nah, mulane ditata. Akhire ditata ngangge tawaf ngene. Wong Jawa sadurunge Islam teko mirip haji, ya wis ana. Tapi teng candi mutere ya ngiwa. Kaene ya slempang cuman sing kriki warnane kuning. Saderenge dugi mriko teng mriki niku ya wis ana. Nek bar ibadah suci niku digundul. Teng mriko tahallul. Biksu-biksu niku nek bar ibadah suci ya dikerok entek plontos ngoten. Teng mriki nek ibadah suci niku nggih jikuk banyu Merapi, jikuk banyu Arjuna, banyu Sindoro. Teng mriko nggih sami wonten ibadah suci ngangge banyu Zam-zam. Teng mriki nek bar ibadah suci rumiyin niku gadri nyembelih binatang. Dugi mriko namine korban. Lho dadi ibadah wong donya niku ya wis mirip-mirip nek biyen. Teng timur tengah bagian Filistin ono Abraham tekan Eropa, bojone Sarah. Dateng Arab disebut Ibrahim, garwane Sarah. Niku teng India niku ya ana jenenge Brahma, bojone Saraswati, padha Sarahe niku. Lah mulane wong Jawa mbiyen kok dikongkon lunga haji bubar. Mulane wali-wali tidak menganjurkan ibadah haji sebab nek haji kuwatir kaget teng kene watu tekan Ka'bah watu. Teng mriki gundul, teng mriko tahal, teng mriki banyu jlumprit, teng mriko banyu Zam-zam, teng mriki gadri, teng mriko kurban. Akhirnya wong Jawa zaman semua dikokon haji ning Gunung Merapi. Mula sampai ana cerita wong Jawa nek haji ning Gunung Merapi. Itu menandakan bahwa Islam pertama salah sijine ning Jawa niku teng Gunung Merapi. Mula teng Gunung Merapi enten ngene Sejumadil Kubra. Sebab teng mriku ana masjid Sejumadil Kubra. Wong Islam dikongkon budal rono Jumatan ping 41 aja pedhot niku entuk ganjarane lunga haji. Lho aja salah paham mbok kira lunga haji mrono. Ono pasire kenapa kok ora ning Parangtritis? Padahal sing paling layak kudune haji niku teng Parangtritis. Wong ono pasire wukuf teng mriku luwih keren niku. Tapi lha apa kok ning Merapi? Karena teng mriku haji niku dimaknai padha karo 41 salat Jumat ora pedhot. Jadi mboten kok koyo lah wong sakniki dikongkon haji ya semangat wong padha mbiyen ya tau muter niku. Dadi wong Jawa niku sadurunge ana kon gawe masjid. Ting mriki nggih niku lek bangun tempat ibadah ya gede-gedenan. Borobudur gede, Prambanan gede. Mula wong sakniki anggere ana patungan gawe masjid sregep. Tapi patungan gawe balai desa ya sepi. Kecuali oleh dana lho. Jadi zaman Nabi niku menungso niku pun eneng. Mulane Nabi teng Mekah niku haji wong kono wis kenal. Zakat panganan wis kenal. Poso ya wis kenal wong kono ki pun biasa poso niku cuman posone wong mriku beda-beda ngono tok terus diseragamno. Wong mriki sadurunge diulang poso ya wis biasa poso. Mulane wong Jawa niku nek kena ulan poso ngono ora patek kaget tak bocah saiki. Jale wong Jawa wis terbiasa nglakoni upawasa.
Upawasa niku ora mangan, ora ngombe, ora temok bojo, tapa persiapan ngracuti muksa. Mula begitu ana sahur siam kok ora mangan, ora ngombe, ora temok bojo, kok kaya upawasa. Mula akhirnya wong mriki nyebut sahur siam ulan puasa karena saderenge pun enten upawasa. Lah sami. Mula teng Mekah niku nggih sami. Islam niku. Wong bersyair niku ya wis ana wong Mekah, apik-apikan kalimat. Tapi begitu Kanjeng Nabi dikei Quran, kalimatnya luwih apik. Wong kono ya ampun-ampun medho ae. Status tertinggi ilmuwan zaman saderenge Nabi niku penyair. Mula begitu Kanjeng Nabi nggawa Al-Qur'an dengan kualitas kata melampaui syair, wong kono ya ngakoni paling ya dididik nglawan al-qari'ah mal qari'ah dilawan ngangge al-filu mal fil wa ma adraka mal fil ngono tok. Di paling mek ngoten-ngoten niku. Lah, terus mila Kanjeng Nabi li utammima makarimal akhlak. Lah mula Islam niku nggih sami. Mula digambaraken dateng Al-Qur'an zaman Nabi sinau pertama kalian para sahabat niku ijenan durung ana bolone. Nggih ta, durung ana bolone. Mila ngendikake wa kafa billahi syahida Muhammadur Rasulullah. Ya seksine Nabi nameng Allah. Sampai akhirnya duwe kanca walladzina ma'ahu sahabat. Geger karo wong Arab sing ra cocok asyidau alal kufar. Terus rukun ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujada yabtaguna fadlan minallah wa ridwanan simahum fi wujuhi min atharis sujud. Terus dalika mathaluhum fit Taurat wa mathaluhum fil Injil kazar'ain. Islam niku digambaraken teng Taurat Injil kaya tanduran. Mula akhir ana sing budal Eropa nandur namine Tariq bin Ziyad. Ene sing budal teng Cina nandur namine sahabat Sa'ad bin Abi Waqqas. Ana sing budal teng Afrika nandur namine sahabat Bilal, sahabat Salman. 1400 ana sing budal mriki nandur jenenge para wali. Mula teng mriki sebab Islam niku kaya tanduran kazar'in, mula lir ilir tandure wusu milir. Jadi tandur niku bahasa Al-Qur'an wong tanduran. Jadi wali niku ya ora ngarang. Tandur teng mriki menungsone siji. Empun duwe agama. Pun duwe pangeran. Cuman teng mriki nek nyebut pangeran niku Sang Hyang. Teng mriki Rob, teng mriki Sang Hyang. Mula ngadep Sang Hyang sembah yang duwe dadi pun duwe kabeh mriki ngadep Sang Hyang. Terus wali-wali petuk mriki menungsone gak padha. Ada beberapa ajaran sing gak iso dipraktekno. Kados sunah sing waune mangan driji 3 dugi mriki mboten saged. Mriko petuk kurma driji 3 saged, mriki petuk soto. Mulailah hal-hal kaya ngoten niku pun mboten patek dianggap penting. Akhirnya wong menungsone siji. Teng mriko rasipun niku Semit, ras Arya, Nabi niku Aryanun, ras Aryan ras Nabi Ibrahim niku brewok. Tekan mriki sing teko kene petuk ras Mongoloid, ora duwe jenggot anane mek 12 ngoten niku. Nek dingu ora dadi jenggot meng kaya oyote untu. Akhirnya para ulama sepuhin orang bahas perkara jenggot. Jadi kenapa tidak ada? Kan akhir-akhir ini gimana tuh? Pro jenggot mulai. Biyen yo manyene wong mriki urung ora jenggot. Nek nukulno enggak ada golek lengo katel barang nek riyen. Sakniki ana lengo Firdaus kerok lho. Tiang rumiyin niku yo kepengin jubahan kaya Kanjeng Nabi. Sampai jubah niku diarani klambi syar'i. Tapi nek wong Pendawarja kok nganggo jubah nandur pari prei. Lho nggih. Akhire kale para wali mbiyen klambi syar'i niku dikethok. Kethokane syar'i namine syar'un. Ora ndek huruf ain duwene monggo potongo. Mula syar'un dadi sarung, saruan dadi sarungan.
Lah bareng sarungan wis ora perlu ribut perkara kathok cingkrang. Nek kepengin cingkrang lintingen rada dhuwur, nek pengen medun plotrokno. Nggih. Lho, ngoten niku enten. Sakniki wong wedok teng mriki niku ya kudu ngerti lemahe wong mriki niki ora pati resik. Sebab napa? Mentok bebek kluyuran teng ngarep omah. Wong wedok gampang kenek pakaian sing nek kedawan kenek najis. Sementara wong wedok sikile niku aurat mula kudu ditutup nganggo kain. Nah supaya kaine ora tekan ngisor sendale di dhuwur. Nek mula wong wedok teng Bantul kudu latihan nganggo sendal dhuwur jinjit niku kudu latihan sampean. Nek ora latihan sendalan jinjit roke kenek telek. Lho, niku dateng mriko waktu mbahas kewan sing dipangan kali wong Arab niku ya sekitaran unta, sekitaran wedhus, sapi mboten enten mriko teng Kanjeng Nabi, mboten sapi. Paling unta, wedhus, jaran. Mbahas niku sampai sakniki nggih dereng patek ganti. Dugi mriki kewane tambah kathah. Ana trenggiling ya dipangan, garangan dipangan, regul dipangan, undur-undur dipangan. Akhire bakasane tambah kathah. Mula dadi kiai teng Jawa kudu luwih pinter soalé pethuke tambah macem. Ora aja titik-titik bid'ah ngono lek pethuke tambah akeh kok mriki. Teng mriko niku bakas buah niku sing dipangan wong Arab niku ya nameng delima, kurma, jeruk. Lah buah sing dipangan wong iki mulai tambah duren, pete, kesemek, ciplukan. Lho, talok tambah kathah. Sing diweruhi makhluk gaib teng mriko niku sebutane mek loro tok, syaiton karo jin. Tekan mriki tambah macem-macem ana wewe gombel, gendruwo, suster ngesot, mak lampir, gerandong. Loh, dinamikane tambah macem-macem. Makane sistem pengislamane yo beraneka macam. Teng mriki nggih pun enten tiyang ampuh. Barang sing ampuh teng mriki niku jenenge kiai. Mula begitu kazaren tandur teng mriki kula diarani kiai. Mula ana Kiai Khudori, ana Kiai Nawawi. Mbok apal Quran kelothok tetep diarani kiai. Saiki mawon nembe enten napa al ustad ngono mbiyen tetep kiai. Lah kiai teng mriki niku tanggane kebo. Deng nggih gak menungso ana kebo Kiai Slamet. Ana tombak Kiai Pleret, keris Kiai Sangkelat. Mulane tiyang nek mboten paham ngeten niki, proses mlebu niku mesti pucuke ilat niku bid'ah, musyrik, bid'ah. Mereka ora ngerti niku. Bahwa dheke dadi Islam saiki niku ya gara-gara mbahne di Islamno kali wali songo. Mulane wong sing titik bid'ah titik musyrik kadang kualat karo mbahne dhewe. Lho iku ya anake wong Islam. Lah Islame wong-wong niku mbah buyute mbiyen sing Islamno para wali. Tekan putune anti karo wali songo. Ya kualat. Wong Kanjeng Nabi sing kelas Nabi barokahe Mekah niku dibabat kalian Nabi Ibrahim ora tau lali kama sholai ta'ala sayyidina Ibrahim kama barok ta'ala sayyidina Ibrahim lho. Lucu lali malah tok dialok-alok wali musyrik lho ki wali musyrik. Mbah buyutmu biyen iki nek ora ana wali kowe ya ora dadi Islam. Jadi wong Islam sakniki niku ya sebab mbah buyute mbiyen di Islamno para wali. Mula nek gak cocok karo ajaran wali menengo. Di Islamno wali.
Sami hati-hati sakniki Mbah Buyut diislamno para wali, waline wali songo tahun 1400, dadak saiki sing diwasi apa tawasuli wali anyar ya sami mawon. Wali sing ora ana hubungane kalau wali-wali Indonesia. Lho kan sakniki kathah pasar wali anyar. Dulu mulana Islam ngendikake walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Pokoke sing teko nguri iki ndongakno sing lunga dhisik sing nggawa iman. Lha mulana awak dhewe niku ya kudu ngerti sing dhisik teko rene para wali. Waline ya sapa? Ya wali songo niku. Dudu wali sing memadamkan api neraka barang mboten. Oke, wali niku dhisik. Lho dadi wali ulama teko mriki niku nggih mboten gampang zaman semono. Diulang alif ba tak hurufe hono cara kok Rabbil alamin ya metune ya Rabbil ngalamin wong ora duwe ain duwe monggo potongo. Al-Fatihah gak duwe huruf ha duwene ko mulo Al-Fatihah dadi petekah. Ora duwe dot duwene lo mula mardia dadi marlia, wudu dadi wulu, takzim dadi taklim, salam taklim. Ora duwe huruf kha duwene ka mula teng Jawa Mbah Khudori dadi ku Dori. Kadang tambah non kundori. Gitu. Soale Bantul dadi Bantul. Ini Jawa. Niku ngoten niku mlana. Ya Allah, tiyang niku nek mboten memahami kit kazaren kit nandur, mesti salah paham. Nggih sami kados nyadran niku. Nyadran niku nggih pun enten. Cuman nek muni nyadran niku sing disebut niku para danyang. Napa kok sing disebut danyang? Soale wong Jawa niku nek nyebut Mbah Buyut sing tuwek niku dang hyang. Nek pangerane sang hyang, nek wong tuwek dang hyang. Mula nek dijikuk ngurine tok eyang. Nek lurus danyang. Lho niku basa Jawa. Niku sanes menapa? Dang hyang niku wong Jawa tuwek. Sing tiyang Londo nyebute grandma, grandfa. Wong Arab saikhun suyuh, wong Cina oma, opa. Wong Jawa dang hyang. Niku basa Jawa wong tuwek. Ora demit, Kang. Saiki danyang demit. Lho danyang kok demit iku teko ndi wong dang hyang? Wong tuwek. Mulane sampean mulane eyang kakung, eyang putri. Nah wong Jawa kadang senengane dicekak Abdurrahman dadi Durakeman. Durasid dadi Abdul Rasid dadi Durasid. Muhammad dadi Mat ngono ya. Nah ana wong Bantul lagi sing jenenge Matali. Mat Karim. Takoni sampean pundi Mas? Kula Bantul jenengmu sapa? Matali kae. Lah iki Mat Karim. Ya Mat iku teko Muhammad. Mat ngono ae dadi Muhammad Ali, Muhammad Karim. Oh nggih Kiai. Lah omahmu ndi? Pendawarja Yai. Sebelah ndi? Niku lho sampingi Muhammad Drosa. Lah nek madrasah ya madrasah ngono ae kok cerita bae. Muhammad Drosa. Lho nggih. Lah ngeten iki. Nah, para dang hyang niki duwe anak putu akeh. Nggih, napa-napa ditakokno yang aku nek mantu kapan? Apike nek tandur kapan? Semua pertanyaannya anak putu niki dijawab. Nek pun dijawab diestokno. Nah, ngestokno dawuhe para dang hyang niku namine dawuh dipun pundi diestokno niku dipundi nek cara wong Jawa. Dadi dipundi niku dicekel tenan, diestokno. Nah mula sebab dawuhe dipundi mula para dang hyang diarani
Omahe diarani punden. Dadi punden niku home, house, baitun niku punden. Dadi punden niku dudu omah demit, omahe dangyangmu iku. Tapi kok wis dadi wit. Nah wong kayu yo entek wisan pangan grayap. Wong omahe wong Bantul iku ora serius. Kena gempa wae ambruk. Omeng templek-templek lho. Tempo punden niku omah, sanes demit. Lah anak putu suwe-suwe jumlah makanan dan populasi ndak imbang, migrasi. Mula ana sing lunga-rono golek pangan, pangupa jiwa golek urip. Niku duwe kangen. Setiap tahun wangsul. Makanya kita gak ada budaya mudik. Soalin Mbah Buyute dhewe niku gak ada budaya setahun pisan mulai tilik dangyang niku gawakno oleh oleh. Lah dilala wong rungono kabar ana sing digakno oleh wis mati. Nah akhirnya wong wis mati oleh-oleh didum sak tanggane dienggo nyembayangi nyedekahi para yang tekane anak putu ndongakno nyembayangi para yang upacarane jenenge upacara srada. Sebab upacarane jenenge srada mula nek dilakoni jenenge nyadran. Lho. Jadi srada niku upacara hormat leluhur ning basa Jawa. Nek dilakoni jenenge nyadran. Ya wis kaya sarung nek digletakno, nek dienggo sarungan. Kathok nek gletakno nek dienggo kathokan. Mulakno tahlilan niku saking boten saking halalayu halilu tahlilan boten. Tahlilan niku tahlil sing dienggo. Mula dikakei akhiran an tahlil dienggo jenenge tahlilan. Mula nek ana wong gelem tahlil kok ora gelem tahlilan padha karo duwe kathok ora gelem kathokan. Terus dikandhani dangyangmu iku rung mati, pindah alam jagat cilik ning jagat gedhe. Sebab pindah jagat gede mula iso po online merui kaki danyang nini danyang. Terus Islam teko ya padha aja lali leluhur. Walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Niku ya lah aja lali, tapi wong Islam luwih gampang wong ana kuburane, parane kuburan ruha, terus kandane urung mati saya urip. La taqulu lima yuqtalu fi sabilillahi amwat bal ahyaun, saya urip walakin la tasyurun ning sira ora ngerti mula iso di online ila hadrati ila ruhi. Nah wong matimu ya gakno panganan sing akeh ning aja pok gelek kuburane panganan dhewe sak kancamu supaya dadi sedekah. Akhire srada nyadran klebon istilah sedekah. Bareng sedekah dilakoni dadi sedekahan. Dilakoni setahun pisan, bahasa setahun niku khaul niku sak tahun pisan. Mula akhirnya sedekah setahun pisan jenenge haul. Nah sing disedekahi wis mati ning jero bumi mula ana istilah sedekah bumi mertidusun. Terus urung mati. Ngono lho. Ini kan peralihan ngoten tok. Lah dhewe iki kadang wis ora ngerti. Kaya saiki peralihane wong Jawa pindah Jakarta, riyaya mule. Pak njaluk sing halus njaluk. Lho kan ora ngerti. Nah, iki bahasa ngoten niku sing ora ono wi isih dienggo. Apa ya toh? Ya saya tinggal. Bahasa yang lain masih dipakai, tapi terhadap bahasa yang ini wis ora paham. Sembahyang isih dipakai. Wong sing sinau sastra jenenge santri. Arep nang masjid Jumatan wong 40 urung cukup wong gek sithik digekno tempat transit jenenge langgar. Soale nggon cilik jenenge sanggar. Jadi
tanduri Al-Qur'an sakmono akeh kaya sing sakniki ditandur kali Mbah Nawawi, Mbah Qudari, kakehan zaman semono. Wong ya Hayyu ya Qayyum mawon metune sik ya kayuku ya kayumu. Diulang salat 5 waktu sik kakehan ya salat daim. Jadi sing penting eling ngono ae sik. Ini kan cara-cara yang memang diajarkan dan ditempuh koyo tandu. Lah niku lho persis peristiwa ini seperti Kanjeng Nabi manggon teng Mekah. Danyange Mekah niku Nabi Ibrahim. Sing babat alas Mekah niku Nabi Ibrahim dibabat petilasan lawas ditangekno maneh. Petilasane sapa? Petilasane Nabi Adam ditangekno maneh kali Nabi Ibrahim niku. Ingkang disebut Ka'bah niku tempat ibadah sing digawe kali Nabi Adam, disiapne kali Gusti Allah sadurunge medun teng donya. Mula ditata malih dipun sebat inna awwala baiti wudi'a lin-nasi lalladzi bi Bakkah mubarakah, jenenge Ka'bah. Terus teng tata niku ndonga Rabbana inni askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzi zar'in 'inda baitikal muharram Rabbana liyuqimus sholata faj'al afidatan minan nasi tahwi ilaihim warzuqhum minats tsamarati la'allahum yashkurun. Pun tak titipno anak, akhirnya Nabi nitip anak teng mriku. Ada, dititipno anak. Wah, akhirnya petilasane Nabi Ibrahim pas ndonga niku sikile nyitak diabadekaken jenengane makom Ibrahim. Panggonane Nabi Ismail diabadikan jenengane Hijir Ismail. Nggone Siti Hajar mlayu dijenengke Sofa Marwa. Proses peralihan bagaimana nyembah Allah ning atine sik ana kegandolan anak. Diproses jenenge kurban akhirnya balangi setan jamarot ula wusta aqaba. Nah tilas-tilas niki gawe entuk dilalekno. Sampai tilas terakhir Nabi Adam kepanggih Siti Hawa namine Jabal Rahmah. Cek gak dilalekno kersane mboten lali, tiang-tiang digengken nglakoni napak tilas kelas gede internasional jenengane umroh utawa haji. Terhadap orang yang berjasa besar di masa lalu jenenge Nabi Ibrahim, Kanjeng Nabi ratau lali bendina selalu menyebut kama shallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim kama barok ta'ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamina innaka hamidum majid. Bareng karo sedulur ngono iku kok gak iso rukun ya wis lakum dinukum waliyadin. Itu beruang kompromi yang luar biasa. Lah sing siji manggon ning Masjidil Haram, siji manggon Masjidil Aqsa Filistin. Ya wis loro-lorone baraka alladzi barokna haulahu. Itu lho niku Kanjeng Nabi diulangi ngoten. Lho mila kita panjenengan sedaya teng mriki diulang aja lali. Sapa sing babat alas? Sapa sing mengajarkan iman? Sapa sing mulangi awak dhewe aja dilalekno. Lah mula khol Pandhawa Harja ya ora nglalekno. Orang-orang yang menghantarkan kita untuk mengenal sangkan paraning dumadi. Lha niku lho mula awak dhewe sing disebut ning dikholi nggih Mbah Nawawi kali Mbah Qudari. Tapi hakikatipun sapa wae mulane teng mriku ana wa ila jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal al ahya'i minhum wal amwat. Jadi bulan kita pasang itu, masya Allah. Niki pelajaran. Nah, wis dadi budaya. Akhirnya kadang wong delok niki budaya, padahal biyen niki aja
ajaran. Biyen niki ajaran, saiki wis dadi adat. Soale noto ajaran dadi adat niku pun tahun 1400 pun dangu niku. Pun dangu li toto piye carane sing maune ajaran niki dadi adat. Soale kok wis dadi adat, wong nglakoni adat wis nglakoni ajaran. Nah kita sudah mulai lupa. Kaya ngeten niki lah adat tuh dadine. Asline napa? Ya namanya innallaha malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima. Mulane ana sing akhire dadi adat selawatan cara Jawa, selawatan cara dangdut, selawatan macam. Ya Rasulullah salamun alaik deneteng yo enek. Ya Nabi salam alaika ya Rasul salam Anglia numpak perahu layar. Lho, iku ketoke adat soalnya dadi kebiasaan ning niku ajaran. Ajarane napa? Ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima. Ajarane napa misale? Ajarane ala bidzikrillah tatmainnul qulub. Niku pelajaran kowe iki nek zikir atimu anteng. Lah ati niku panggonane teng jero awak. Nek atine pengen tenang awake ya kudu tenang. Mula akhirnya melahirkan budaya zikir karo tenangnya teniki. Landas niki ya pusat ketidaktenangan. Mula diulang di tangan ya pusat ketidaktenangan. Wong tangan niki ya iso gratil. Mula ben tangane tenang, kepalane tenang. Soalnya zikir niku ya ora tenang. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Sing manggon ning ndas sing garai ra tenang. Napa? Moto niku sing garai ra tenang sebab napa? Ngantuk angger ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah. Ya Allah. Dengkul yo garai ra tenang ya Allah ya Allah. Leyeng kringing apa meneh sing jero ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah. Alah suwene. Lho kaya ngeten iki ta. Demulane kene diulangi tenang. Ajarane nameng Allah bidzikrillah tatmainnul qulub. Lah mulane ndase yo diulang, lah ngulang ndas iki. Wong ndas niku yo ora tenang, tur ndas iku nek wis ora tenang niku omong. Mah. Nah mula sebab gak iso muni iso omong ndas diulang zikir dicak gedhe ya Allah ya Allah ya sekolah. Tangan niki senajan gak muni nek wis masalah omong pak ngono ya omong. Lho tangan niki lha mboten muni tapi lha omonge akeh iki tangan. Bahkan tangan bisa menyatakan cinta. Lho mulane niki dicekeli tasbih. Sikil niki yo gare ra tenang mangkel gajul wong. Mulane dijak sila ya Allah ya Allah ya Allah. Lho begitu ngono. Lho iki bid'ah lho iki piye to? Maune yo ket iku ajaran tapi ditandur teng menungso. Iman niku yo ajaran. Tapi sebab iman menungso kudu salat iku ya ajaran, tapi salat ajarane rukun. Lho niku sing kadang ra krasa. Napa wong nek salat kok kudu rukun? Lho soalé salat iku pusat kerukunan. Sampeyan salat nek kok salat iku kok gawe masjid, ya kudu rukun karo pabrik semen. Wong masjid ra iso ngadeg nek ra ono semen. Salat kudu nutup aurat. Aurat niku gaenane pabrik kain sing duwe Cina. Cinane lunga sampean uda. Mula kiai nek salat ya kudu rukun karo Cina. Kaya ati lapo sampean?
Tuh. Jadi iman itu menghasilkan sholat. Wong sholat kancane akeh sebab dilakoni menungso kancane akeh. Sholat kudu ngadep kiblat, kudu kancanan karo wong Jerman soal iso gawekno arah kiblat kompas. Sampeyan wudu ning banyu niku ajaran, tapi sing ngurus banyune pipa sanyu karo kerane Mas Pion. Sembrono sampean. Salat iku ning masjid kok elek ora ana keramike. Ya sampean ya mesti gatel bokonge ngono mulane. Salat ya kudu ngerti rukun karo bakul keramik. Sapa ngerti gara-gara rukun bakul keramik ora perlu tuku dikeki. Rukun. Iki mau mangan iku ya ajaran. Wong ajaran iman iku gara-gara iman sampean kudu zakat panganan niku menungso nek urusan panganan kudu rukun mulakno dongane Allahumma barik lana senes barikli soalnya nek sampean zakat karo beras sampean kudu rukun karo sing duwe sawah diatur negara nek gak galengane bacokan mek dulure terus eneng pengairan eneng pupuk mbok agamane apa. Begitu dipanen eneng kombi. Begitu digiling ono seleb teko Jerman. Munggah pawon ono pabrik rice cooker merke Miyako. Ono pabrik kompor merke Rinnai. Ono pabrik gas LPG Pertamina. Munggah meja ono pabrik piring, ono pabrik kompor. Sak donya melu kabeh lho niku. Lah mula urip kudu rukun soalé uripe menungso bareng liyane. Ya coba lho. Niku awitane nggih ajaran. Nek sampean ribut karo liyane, ajarane ora mlaku. Ora ana pabrik pupuk, parine ora dadi. Sampean nanti mangan kudu rukun karo pabrik bumbu. Nek ora ana bumbune ya sego iku gak enak. Wis enak bumbu ana pabrik teko Jepang Masako, Ajinomoto, Sasa. Kayak uyah, sing nggih uyah wong Jepara mriko teng Tambak Uyah, sampean gak tau takok pas nggih uyah iki penguyuh ora. Lho, wong adem kok. Lho ya nek gitu. Napa malih nek bar mangan terus njiko anggur merah niki lho. Niki senes tanduran Indonesia lho niki. Niki Amerika kalau enggak Australia, New Zealand, Cina. Teko mriki mesti impor. Impor niku negara menunjuk Menteri Perdagangan, menunjuk eksportir importir, kesepakatan barang masuk jenenge Bill of Lading, Letter of Intent, jaminane obligasi, satu sistem keuangan punyanya Bank Devisa New York, nggone Rothschild Rockefeller pengusaha Yahudi. Dadi mangan anggur yo Yahudi melu lho iki sembrono. Ngono, sampe Yahudi pateni, ora duwe anggur sampe. Maune yo ajaran mulane ajarane Allahumma barik lana senes barikli. Sampeyan iman dateng Allah kudu lunga haji. Begitu lunga haji sampeyan kudu rukun karo perangkat haji bayare neng bank. Ojo tidak bank haram. Nek bank haram sampeyan ra iso bayar wong pilote ra gelem sangoni. Begitu lunga neng bandara YIA numpak pesawat itu produksi pesawat jenengane Airbus utawa Boeing. Niku pemilik perusahaannya niku wong Yahudi Nasra. Pateni kabeh wong Yahudi, yo nglangi sampean teko pantai Trisik niku. Jadi iki kabeh niki yo adat seperti ini asale yo ajaran lho aja dikira terus wah iki adat lho, iki ajaran. Ngono ngemuli wit wong Jawa ya ajaran soalnya nek wite ditebang bubar dadi rusak kabeh banjir kabeh supaya gak ditebang dikemuli kandhane ana demite sebab dhaharul fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas liyudhiqahum ba'dalladzi amilu la'allahum ya ajaran. Jadi hampir semua itu ya ajaran. Sedotan asale ya ajaran nek ngombe aja digaglak.
lho kita. Akhirnya cek gagal dikei sedotan. Mulakno ngombe ngeten iki nggih bolongane cilik. Nek bolongane gedhe ya gelas niku. Nggih. Wong wedok dandan ya aja seneni wong pancene wong wedok kudu ayu. Wong wedok dipilih li jamaliha krana ayune mempertahankan kecantikan ya kudu dandan. Mulane wong wedok dandan niku ajaran ning wis dadi adat. Lah koncone wong wedok dandan niku wong Prancis, soalé sing gawekno skincare wong Prancis. Nek wedak Pendawarja bubar wong beras dideplok ya blonteng Jadi tidak semua yang terlihat ini adalah adat murni urene. Semuanya pasti berangkat dari ajaran. Sebab nopo? Seluruh yang dilakukan oleh manusia pasti berasal dari budaya niku akal budi. Akal budi niku jeroan. Metune ya iso macam-macam tapi basic awitane niku nggih jeroan. Mulane aja dikira. Lho. Niku, ngoten-ngoten niku dipikir. Jadi tidak semua hari ini yang ada ini adalah gaenan anyar, mboten. Sing anyar niku nggih namung game niku. Karo ngeslot. Iku anyar lho ngene ya Allah. Nggih. Mulane rungokno sing apik. Gitu. Mulane sampai khutbah wae dielingno ansitu wasma'u wa ati'u. Tapi gara-gara wong saiki gak patek krungu kupinge budhek. Mula ya akhire tekakno son horeg. Solawatan sone horeg apa horeg. Pertamane ajaran untuk menyampaikan itu dengan budayane son. Hari ini hampir semuanya kadang orang tidak melihat. Ngeten-ngeten iki lho. Nah, itu caranya gimana? Ya ngene iki ditangekno malih. Dihidupkan kembali. Aja diilangi. Hanya karena beda kelas ngono tok. Iya, lek kono kan kelasnya kelas Ka'bah wajib. Lho, aja ngono. Ya iku beda kelas. Makom Ibrahim, Khidir Ismail, iki kelas internasional nggih. Tapi sing kelas lokal ya kok aja diilangi. Soalnya lokal ilang, akhirnya sing tekan kono niku ra duwe landasan, ngoten lho. Jadi akhirnya kemudian yang di sini dianggap adat, sing kono dianggap ibadah gara-gara memang diatur kali Gusti Allah. Akhirnya wong sing gak iso ngrono, ya ora duwe ibadah tingkat lokal. Ngeten iki penting. Mila ngeten iki lagi ping kalih. Nyadran itu ya poso. Nah, beda istilah administratif ya hari lahir, hari jadi niku istilah administratif. Nek istilah anune ya padha agamane ya nyadran. Khol. Dan ini semua tidak ada orang hari ini. Bahkan ketika Rasulullah misalnya waktu jadi nabi nih, tiba-tiba mendapatkan beban. Beban nabi ini nggih wabot ngaten lho. Ketika menungso sudah berbangsa-bangsa, bersuku-suku, tiba-tiba bebannya nabi niku watini wa zaitun wa turi sinina wa hadzal baladil amin. Itu kan beban yang cukup berat. Bagaimana Rasul disumpah Allah ngangge sumpah wa hadzal baladil amin. Nek watin demi buah tin sumpah teng Nabi Nuh, wa zaitun datang Nabi Isa, Nabi Ibrahim, wa turi sinin datang Nabi Musa. Lah datang Nabi Muhammad wa hadzal baladil amin, dan demi keamanan bangsa dan negara. Wong yo ora bayangno zaman semono, wong Mekah dhewe yo ngeyel. Lah apa yo iso membentuk keamanan bangsa negara Mekah wong menungsone we kaya ngene. Karena zaman itu orang juga iki mosok mungkin toh. Wong Siti Khadijah mawon nggih ngenteni kapan terbentuk keamanan bangsa dan negara Arab.
Lho niki tiyang pundi niki? Sing ajeng mulih niki. Wong Pendawa Harjo. Sampeyan biyen niku lho lahir wis ditunggoni mbahne. Saiki nunggoni mbahne khol tinggal mulih. Iku sesuk model ngene iki kuburane ora ana sing ndolani. Tenan tak kadadi. Lho, iki lah nyelameti mbahne to. Lho mbahne diselameti kok malah ditinggal mulih iku. Mun lucu niku. Aku sing wong minggire nyelakno teko lho rene. Ora ono mbahku ning kene iki. Lah wong mbahmu diselameti wong sepene akeh lho kok iso malah ditinggal lunga. Apa meneh mbiyen mbahne lara ora bakal ditunggoni ning rumah sakit. Dadi sesuk aja kaget sampean ning rumah sakit lara gak ono sing nunggoni putune tinggal ngegame sampean. Lho estu ngeten iki. Mulane lho nggih ngeten iki lak ndongano Mbak Buyute sampean ta. Lungguhe panjenengan dadi sedekah sebab pokoke melok zikir. Ngantuke panjenengan persis kaya mbiyen mbahne sampean nunggu sampean pas lara. Sampean lho isih ngalami to. Nek duwe anak lara sampean rewangi sampai ngantuk-ngantuk ya melek. Duwe putu mlebu rumah sakit sampean jaga sampai matane abu. Persis sampean biyen niku ya dijaga mbahne pas sampean lho saiki dijak ndongakno mbahne tinggal lunga niku kan ya wis kenceng wis rada kucluk wong Pendawarja iki. Iki putu geblek iki ya ngene iki. Lho kula kudu ngomong apa anane? Cek eling niki ngekholi Mbah Buyute wong Pendawa Harja. Lho tenan niku. Sawahe isek dilungguhi. Omah tinggalane isek dilunggu, lu isek diwarisi. Sampai direwangi gelut karo dulure royokan wari. Babat alas biyen ya melek, ya ngele. Dene ku mulane wukuf ning Arafah ya ora entuk lunga. Enteni sik sampai sedina. Bermalam di Muzdalifah, ya entenono. Aja mbok ngasih ora wong iku meh napak tilas. Sai walaupun sampean kuwesel budal lo. Lho, ngeten niki lak kudu dadi sampean ngekholi niku ora kok kaya ngrungokno pengajian Isra Mi'raj ngono. Iku jenengane nyadran, jenengane khol desa. Niki beda kali muludan. Wis sedekahe wis cilik, gak ana sapi sing dibeleh. Wis ngono dijak nglungguhi mbahne tinggalmu. Lho iki pancen wong gemblung yo ngene iki. Endi lurahe iki? Diabsen ngono iku sesuk wis ora perlu entuk BPJS. Lho tenan iki. Lho kadang sampean niku aja lali ngene iki ndongakno mbahmu Kang, mestine nyadran ngene iki ning kuburan. Tunggoni kuburane mbahne ngono. Kan sampean kan yo isih ngalami to. Nek sampean diputu mriyang, Masya Allah, gak turu, gak mangan karo gendong ngene. Arep anakan lahir dinteni ning rumah sakit metu to ora. Ra iso metu diutang-utangno sampai sesar. Nah mulane mbahe iku nek wis ra ono ngene iki, ya tunggono cah. Sampai engko didongani Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim. Sampai didongani Allahumma la tahrimna ajrohum la taftinna ba'. Iki lak durung donga. Lah engko sampean oleh bagian apa? Wong mbahmu pakai mangan ya ora doyan. Bagiane kapan? Ya pas nduk. Ngono niki aku rodok. Nek wong Bantul rawani muni ngene. Sampai ngarani wong Pondowarjo koclok niku rawani. Tak wakili Pak Lurah. Lho ngene iki lho. Kudune nek ana khol ngene ayo teko kabeh dadi siji. Ngono. Lawatan ndongakno ngaji persis kaya sampean waktu nunggoni putune sik urip. Mbahmu iku ya ngono ku mbiyen ya ngono.
Ora metu anake sampe disuntik-suntikno ben metu. Suwuk-suwukno yai pun 7 tahun rabi ora manak-manak, golekno cek meteng. Lho, padha betapa mereka berharap nang sampean, saiki mereka juga berharap sampean ndongakno. Lah dijak ndongakno malah lu iki nek ora ono sing ngulangi ngene iki kok terus ngene iki. Dipadakno pengajian khol kaya pengajian pilihan kepala desa wae. Ngono iki, masih gak trimo ya karepmu. Wong mbah-mbahmu dhewe dudu mbahku. Sing nggoni sawah ya sampean-sampean dhewe dudu aku. Sing nunggoni omahe ngemak karek nggoni omah ya sampean dudu aku. Jadi misalnya aku tengah ngaji kita guak tinggal mulai ora dosa aku. Nah nek sampean ya mbah ana putu model kaya ngene iki putu apa. Ya tapi sampean dadi sampean aja kaget lho ya sesuk nek sampean mati ning jero kuburan. Dongane mesti kok wong liya Allah maghfir mesti wong liya. Putune ngrasakno kok mrene kuburane. Ya ditili wedhus mendina iku lho. Nduk ayo. Latihan ngene iki sinaunono ngene iki. Hukum timbal balik antara orang tua dan anak, antara mbah, antar buyut, canggah wareng, udeg-udeg gantung siwur, tarangan bodol ketepok bosok niku hubungane kaya ngeten niki. Dadi mulane pancen tak sengaja aku teko rada bengi. Supaya wong Bantul ngerti, oh ternyata ngene. Sampeyan nek gak kok turu gak apa-apa. Oleh. Lah ngoten niku malah mboten apa-apa. Asli niku gak apa-apa. Persis kaya sampeyan nunggoni putune keturun. Persis kaya mbahe sampeyan waktu nunggoni panjenengan dape direwangi ngantuk setengah turu. Saiki pengajian kholi mbahe ini ya turu gak apa-apa nek pengen turu-turu oleh sampai gletak kabeh oleh. Gak apa-apa ning aja lunga kaya persis tiyang wukuf. Ndonga ya oleh, turu ya oleh, dolanan HP oleh, sing penting aja lunga teko niku persis. Persis niku. Teng Musdalifah sampean karo gletak, karo ngliyep, karo nyusep ngene iki ya oleh. Sing penting sampean kudu manggon ning kono. Ora kok mek ditolet tok ngene. Kowe khol akbar niku. Khol kelas internasi, ana panggonane ning ngono. Niku pokoke angger tarwiyah, Arafah, Idul Adha. Supaya sampean kudu mulane sampe wong semaput iki lho. Sing penting dilewatno Arafah tok oleh. Sing penting kudu manggon ning kono ora ketang sak nyuk ngono ta. Lho, kuwi kelas gede sampean nek ning Mekah wani. Terus tiba-tiba ora ning Arafah ngono wani. Haji. Ya ora wani sampean. Mlipir-mlipir ning pinggir karo tik-tik ngene. Panas. Oh, ampun sampai ndase digunduli. Soale mbiyen zaman Mbah Adam niku dereng ning pabrik topi. Dereng ning pabrik simpak, mulakno pakaiane ya gak oleh simpakan, gak oleh topian. Nggo napakti lah zaman biyen rungono pabrik topi, rungono pabrik kathok kaene lagi nyelimpang tok. Lho. Niku kelas nika. Mulane sampeyan aja kok terus saiki ning karo putune saiki sampeyan waktu kan ya tau dadi putu. Pas dadi putu mbahne lho sampeyan ra iso sekolah diutang-utangno. Dadi wong tuwa dadi sampeyan kan diutangno. Lah niku kadang niku lali. Ngono. Mbah Nawawi bengi-bengi ya Allah muga-muga wong Pendawarja. Mbah Khudori ya Allah muga-muga wong Pendawarja makmur bari ngene. Niku yamene biasane kiai-kiai niku. Wong wa minal laili fatahajat. Tengah wong ya Allah. Esuk mulang santri tengah wengi manteng ya Allah ya Allah ya Allah. Lho kok iso iki jam 12 assalamualaikum dadah. Blipir-blipir gini. Kene ra wong Pendawarja ra enak iki.
Gumun aku ini. Lah apa sampean gawe acara-acara dhewe kok iso gak tahan. Wong sampean gawe-gawe dhewe, aku sing wong minggire tahan sampe Yamin. Nggih, lengke, panjen tak sengaja tambah tak suwek-suwekno. Nah, kira-kira jam 3 kapok ben. Aku lengke. Nah, angger bokonge sampean iki kuat lungguh ngaji. Sesuk anak putune ya kuat lungguh ngaji. Lha sampeyan jelane ya. Anak putune dhewe niku nggih amit sewu niku awak dhewe yang berubah bentuk. Loh, anak cucu kita itu, anak-anak kita itu diri kita sendiri yang berubah bentuk. DNA-ne padha, getihe padha. Mulane nek ana sing lara kok golek getih, sing ditakokno sik anak putune mesti cocok. Transplantasi mesti cocok. Anak nang kok iso lara jantung, nek iso iki wong tuwa mesti jikuken jantungku lak ngoten. Ana anak lara kudu butuh getih, wong tuwa nek iso getih ku jikuken. Lho, itu kita semua pasti mengalami duwe wong tuwa, duwe anak. Dan ini mulane iki sampean gak wis mulai gak telaten ngaji, ya ojo kaget iku anak putune ya rasa-rasen ngaji. Wong iku dirimu yang berubah bentuk. Mulane anak itu seneni nemen-nemen ya wani wong iku awake dhewe mung bentuke beda. Nggih. Lho ngeten iki dipun eling-eling. Sampai sampean iso ngaji, sampai sampean iso maca Quran. Lho ngono dipikir Mbah Nawawi Mbah Khudri niku gak ngantuk. Ya ngantuk jare sapa? Jare sapa? Tapi demi sampean mesti mulai nih Allah. Kadang sarene karo sendetan ngene. Sing setoran wis rampung, ya ini sik istirahat. Ngono ku ya dipikir niku terus entek yo kaya melek. Nggih mula eling-eling nih, sesuk aja nyeluk kula. Timbangan tak seneni meneh. Oh iki nyadran Desa Pendawaharjo. Ngono. Nek sampean kok kepengin sesuk duwe turun kuat, ya sing kuat. Engko nek turun sampean kuat dadi wong, kok jenenge ya ana ning kene. Iki nek jenenge wong sing kuat-kuat tok sing ning kene iki. Sampeyan sing gak duwe wong kuat ya sepurane jenenge gak ditulis ning kene. Ya mek mlebu wa ila jamil muslimina wal wis by name by address wis ra eneng pisan. Nek nabi pancen paling top ya by name by address ila hadratin nabiyil mustofa wa ila jamil anbiya wal mursalin wal ulama usyadin wa ila jami aulia illa minal masyarik ila maghriba fi barriya wa bakriya. Sing paling top ya wa nakhususun sultanul aulia Isya Abdul Qadir Al-Jilani baru abaina ummahatina masyayikhina ngono. Terus goleki sing providere luwih dhuwur, sing paketane akeh. Wa nakhusun ila hadrati wa ruhi Mbah Nawawi Mbah Khudri wa ila jami. Nah sampean kebagian wa ila jami usulihim wa furu himis bagiane ngono-ngono wae. Engko nek sampean kuat maneh ya iso wa ila hadrati wa nusul hadri wa joni ngono ya iso. Mulane sampean kudu update golek kuota mulane. Sing ning kene ditulis iki kuotane rada gedhe. Gede-gede kuotane wong download melek. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Nang sampean ra ndek kuota wong dijak download langsung turu. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Bar ngono langsung listrike mati pak. Ini langsung pindah nggon mulai wis rampung wis ora mlebu wifi belas ya lha estu dunya ni ngoten niku namengan kok paket-paket ini kan kudu digolek mlane kiai-kiai niku paketane gede wong download ya Allah ya Allah ya Allah. Nah sampean kadang dijak bareng-bareng ngono ae gak kek bondo amin ngono kadang gak budal. Tapi senengane njaluk share it, nyun barokah Kyai, nyun donga Kyai. Iki njaluk downloadan, njaluk share itan, njaluk bluetooth. Direwangi download gak gelem. Yo.
Lah mau sing mulai-mulai ngono ku ya blenger wis. Nek kadang dibalik, nek kadang ditobati sesuk karo Mbah Buyut. Wis sesuk nang moro nang kuburane dhewe-dhewe njaluk ngapura, Mbah. Sepurane Mbah wingi udunku. Waduh ngono parani. Purane Mbah. Mami aku diseneni karo Gus Muhafid Mbah. Nggih, muga-muga sedaya barokah. Daya manfaat. Nggih, Al-Fatihah. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا ناعمين حمدا شاكرين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك اللهم اختم لنا بالإيمان اللهم اختم لنا بالخير اللهم اختم لنا بالقول لا إله إلا الله محمد رسول الله رسول الخاتم لك يا الله بحق ربنا إن أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل عبدنا الناس تابع إليهم وارزقنا ثم يسكن إجال أولادنا ذرية pendowarjo ya Allah Allah أولادنا صالحا ذرية صالحة صالحة عليما للخير عليما رسول يعملون سجى مقاصدنا مقاصدهم مقاصد الآخرة وارزقنا رزقا حالة بين وسنا بين أمتنا مشايخنا وجدات وجداتنا ونسأل حضور bah nawawi makhduri jam usuli maghfir lahum warhamhum wa'fu Allahumma la tahrimna ajrahum la taftina ba'dhum waghfir lahum Allahumma ij'al qabrahum tamradil jinan Allahumma ij'al qabrahum jam'an qawlan la ilaha illa rasulullah yaquluna ila rabbika radiyatan mardiyah fadkhuli fa'abud rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar sallallahu alaihi sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin al-Fatihah صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته اللهم صل على سيدنا محمد Para bapak para ibu ingkang kawula hormati, mekaten mauidul hasan ingkang sampun dipunisi panjenenganipun Al-Mukarram Bapak Ki Haji Ahmad Muwafiq. Dumateng panjenenganipun kita aturaken matur nuwun. Hadirin wal hadirat, hadicara haul akbar lan nyadran sampun paripurna. Ingkang salehipun adicara ingkang terakhir nggih menika panutup. Saderengipun kita tutup, kula minangka wakil saking panitia ngaturaken matur nuwun awitipun panjenengan sedaya lan insyaallah kula panjenengan sami pikantuk barokah saking Allah Subhanahu wa taala. Ingkang pungkasan kawula pribadi ngaturaken agunging matur nuwun dumateng para panitia lan nyuwun pangapunten mbok pilih kathah kekhilafan. Sumangga adicara kita pungkasi kanthi waosan hamdalah sesarengan. Alhamdulillahirabbil alamin wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad